Tujuh Laras Indonesia. Saking Solo wonten sedasa dalang, saking Jogja sedasa dalang, saking Banyumas sedasa dalang. Dados 30 dalang menika pagelaranipun 3 layar, 1 malam harus selesai. Niku dipilih Pak dipilih dalang ingkang kersa urunan 250. Masya Allah. Bila Mas Putun mboten kepilih margi mboten purun-urunan. Mas non sewu mbok kepareng raketang sak kalimat napa-napa bawa berdua kalih Mas Brimob. Nggih, siap. Swantenipun kajengipun pirsani para kadang. Bebas monggo. Pak Manto, ayo. Nggih, monggo Mas Brimob. Apa setuju nggih, Cok nggih? Pak Brimob nggih. Mboten setuju. Setuju niku spesiale nyawer. Pak Dalang, izin matur. Pendapatan malam ini baru 10 juta, kurang 7 juta nyuwun dawuh. Matur nuwun. Asli ya. Sopo sing muni aku ngerti. Agar bringo sing ketel ya kuwi. Yo sing nyekel mic ya tanggung jawab. Tanggung jawabmu piye wong Sragen? Mboten napa-napa nek kula ngajani. Saru nek tepuk tangan ke Pak Brimob. Pak Sukiman derek nyuwun pangapunten kula niki kan kanca-kanca dalang Sragen itu sudah berapa tahun ora ditampilke ning Jakarta. Gitu. Paling tidak seperti beliau Pak Kondang dulu, kula nyuwun panjenengan mengke diagendakan. Nggih. Sagu nggih. Hah? Nggih. Kula gamelan wayang tenda komplit. Masalahnya pentasnya ning endi? Monggo nderek. Nah, pokoke mengke kula nyepakne alat kabeh panjenengan ngopeni kanca-kanca kalih bise. Pripun nggih to? Akeh lho Teh. Insyaallah. Sura nggih. Suran. Suran ini kapan? Suran niku bulan Juni. Nggih, pertengahan Juni. Pertengahan Juni. Ya harus bilang Tuan Putri dulu. Kula nek kalih kula manut. Nggih. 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 Sok kowe engko sak bise sak ongkose. Wah, anu, Mas bawa riyen. Anu, sesideman Pak Sisideman. Nggih. Wah, apal kowe. Hah? Apal ora? Mengke sing nyanyi Mbak Eka nggih. Nggih, kudu. Sing bawa Pak Kangko, sing nyanyi Mbak Eka, sing nyawer Mas Brimob lho, Mas. Sisideman karya jenenganipun Bapak Haji Sukron Suwondo ingkang Rama. Monggo Kang Mas. Wiwitane anderek sang peke. Disenggae karo Ade Sabar. Sabar. Pak sabar. Kae dadi piyai kondang lho Mas Kangko, nganti eneng lagu sabar bareng saiki. Kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Ayo Mas Brimob. Kula ora iso nek sesideman ora terus. Bendara Moska yung Tepuk tangan. Selendang kuning. Iya. Iki perwakilannya Mas Putut iki. Salah kowe karo aku. Kowe anggere ora nyawer aku tak antemi lho kowe. Mungkin kalau sawer Dik. Pak Demanto. Tenang ae. Terus saya panjenengan Odi mang terus nggih mengke kula sawer. Mang terus nih. Lali. Swara kurang permono ning wasisat ngro. Suarane empuk.
iki selak ngenteni dur pres yo aja suwi-suwi. Angung romarang bendoro